Gapoy. Sit down, sit down, sit down. Meret yang bono. Ah, si jelok kono yo. Jere. Pocok. Iwan. Bro. Eh, nyampo iki. Ya yo sini iki lah pokoke. Nyampo. Jere acara. Jere acara. Lah kok digawakne son sak mene. Gabut ning omah ana kegiatan, ada kegiatan. Ning omah ana kegiatan, golek kegiatan ya. Yo, ana ya. Apa lagi? Apa? Nanti. Aku ya dapat kita dari mata sekarang. Ini. Iya. Sarene sanggup menunjukkan itu. Ya. Ya. Mau kondi Mas Bon? Kondi. Alah kau Mas. Kok dene enek wayang ngono tak parani. Lah mau wayang biru Pak. Enek, digawakne. Cil, iki mesti ngeget-geti kowe. Padahal kok apa kok? Le, gape trene karo Bono iki mesti ada sesuatu. Lah ya tibake digawakne ton karo mixer. Tapi aja banter-banter ya. Soalnya gep ning rono. Oke, oke, oke. Terima kasih ya, Cil. Diangkri ane. Ini kelakuanmu ini. Geget-geget uang ini. Layak kacang ini, son. Jangan dipasangi kok, mek munyer ae. Juga enek, son, yang lebih api. Oke. Ini mau jimok, mau pening-pening saat terus, sih. Lah, weh. Oke, terima kasih. Sehat pokoknya, sehat-sehat. Ya. Dapat pijak, Cil. Mantap, Tuhan. Terima kasih ya. Piyom perasaan ini di prank Mas Brutil. Aku sebatin. Iki ene sondok karo Wonomoro iki kena ada sesuatu. Aku ning aku ya tenang etok-etok ya ora kaget. Ning jane ya kaget. Nah, nggih kopi ning kene nek kok sira loro apa papat. Nggih, ngene ya, Pak. Oke. Papat ning jenengan. Ya wis alok ya wis. Sing gawe papat sapa-sapa sing. Heli barang dulu. Oke, terima kasih ya. Iki Pak Tukul ini ya. Ini lah, gila, Pak Tukul. Nah. Parian, parian. Parian. Ini apa ngonten ini aku? Parian. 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 Ayo, ayo. Dar. Oh, saya pikir ini parian kok disini. Parian. Neng Kediri, tuku Beyes. Ya. Beyes sih anak cucu. Neng Kediri tuku Beyes. Wayangan pengiki, muka-muka sukses. Nah, Wilda tuku bokat. Wilda muka-muka tetap sehat. Ya. Oke, okay, amin amin. Terima kasih. Dek golek pancatan sih. Oke. Okay. Buat Bercil ya, sukses selalu. Ini terima kasih ya son-sonnya ini ya. Aku wis mbatin kan ini panjen ora tak siap ison. Aku mesti kok perasaan ya nek son teko. Aku ambil biru-biru, bingung golek nggon turu ya. Moga tanggapane lancar. Oke, terima kasih ya. Muka-muka Kak Percil, Kak Punten, Kak Egi, ya, sukses selalu. GM, sukses selalu. Terima kasih. Misi salam dari Cakramjaya ya. Salam metal. Si. Diceluk si. Oh, ini, ah. Eh, lah pelawak larang kok urung diceluk kok wis munggah. Susu wae. Kowe kapan-kapan ra tak silison lho cara pokoke. Ya, lah yo. Nah. Oh. Tenan. Son ejek nyilih lancang. Lah son lancang. Kelo, kelo, enak uang sing kelo. Assalamualaikum. Lo. Sopo neh iki? Sopo neh kuwi? Anu iki Pak Karto to. Sopo iki jenenge lho, Lo? Pak Cemple. Cak Pentul. Wes, kakek rene. Yo diceluk le. Nah, yo monggo monggo. Lho, monggo Pak Cil. Mbok Kartika Jaya. Lelo lelo. Nanti bocahin. Eh, gini. Gue kono ya, kono aku ini. Aku gini. Komposisi gue neng kono, aku neng gini. Eh, gini nanti, konten nih. Yo.
Kilo le. Ampue bapak yo. Loh, ampue bapak iki Pak Rudi Gareng, lho. Napa? Ora enek no renek po. Wayangan lho, bintang tamune teko kok. Oh, piye? Istimewa. Istimewa. Istimewa tenan. Heng, kowe kok mangan, engko panganane entek numburi kok yo. Ngetek ini lebah. Ngetek ini kengko. Engko berwayangan, engko sanono aku ra kebahagiaan. Lah, cukup. Iki Bagong Petruk Gareng apal to? Nek iki genah Pak Percil. Iya, Om Percil. Om Percil. Iki iki genah Pak Kuntet. Pak Kuntet. Sing kae sapa sing kae? Mbah Hengki. Oh, Mbah Hengki. Mbah Hengki. Mergo wis nyicil. Wis nyicil ketok. Dunia hitam, ya. Iki mau kula lak anu to, anu Mas, iki wo saking Lamongan kan langsung rene. Tak tekak-tekakne ben ampriye piye iso wayangan teng daleme Ki Rudianto. Lah iki lho. Ora nek garenge. Ora. Lah garenge iki. Woi, yo mok jaluk to le garenge. Yo ora apa-apa. Ki Rudianto. Lah nggih ngoten to Mas. Nggih. Kowe roh to lek jeneng kundhek ngono lho. Ki Rudianto. Wah, jeneng iki Rudianto Nugroho Wasiso apa sapa. Nugroho niki sing larang. Loh, ora nek Nugroho ne ora Rudianto. Lah tambahin Nugroho iki sing apik. Oh ngono ya. Kuwi nambahin Nugroho. Nggih. Ya niku. Lah kanca kowe jenenge Nugroho, celukane malah Ganden. Ya to. Ya. Iku malah sing ngegong ya. Jenenge apik-apik celukane jenenge apik malah jare kaya ngono kae. Pak Ganden. Iki ndongakne sinten mau Dik Gabriel. Pak Gabriel. Omong ngono lho sapa? Sapa? Gabriel. Gabriel anake turu lho Gabriel kuwi. Duduk ya, duduk. Duduk. Ku anaknya tono Mbak Gabriel. Kuwi duduk Gabriel, kardinal. Kok kardinal ini celok. Kok malah merek. Sama-sama le. Wilda. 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 Ditungannya Pak Dad, Wilda sehat selalu. Besok jadi bocah sing sukses. Amin. Amin. Sama yang ngono Pak Dad juga nih. Ditungannya tetap sehat. Amin. Yang penting sehat. Yang penting sehat toh. Doyon. Langit. Ini dungo pura kue. Amin. Lo mbeten derek dungo. Lainnya ngapa? Apa nih kono suguhane mau anu jadah tok di sini. Ya kudu mensyukuri toh Heng kuwi yo mas ana jadah yo tetep mensyukuri arek. Liyane didelik nih bahaya engko ditekni. Engko didelik to. Anak kowe gemi kok, gemi. Mulane. Lho, permene aku usum PPKM ki sitok. Bar tak mut timun mboke caca. Lho, kan si Titi. Oh, Nino arep. Oh iya, nu. Waduh, pengiritan. Sampai irite. Ning toplase tilai sampean. Loh iya no, kowe mung yo mangan kok piye? Asin-asin nih roti. Oh. Tapi nggih mboten apa-apa. Ora apa-apa. Sebab yang iki pas duluran sing kok ngene iki lho. Lah ngono. Pokoke terima kasih ya. Nggih, sampe matur nuwun. Cak Percil, terus Cak Kuntet, karo Cak Enggi. Terima kasih malam hari ini. Ternyata aku ndelok ning kono kae kok kowe ngeprank aku ra megur perkara son. Aduh. Kae kok enek. Aduh. Enek lho iki cah gendeng-gendeng sing pemusik barang iki nyapa kok. Ketahuan. Aduh bohong. Iki ora mau ngeprank iki lak son prank-prankan cilik. Oh lho. Iki iso somben nek sampean wayangane tak tekani mercon. Oh. Ben iso ampri rame. Oh tak kira ben bledhok sampe. Sing penting sehat. Sehat. Tapi malam ini malam yang luar biasa. Yang dalang-dalang penerus generasi penerus si Mas Rudi. Kowe dulur ora karo aku? Nggih dulur. Lek pancen dulur kowe mesti apal anakku ki sapa jenenge? Ayo. Ya. Wala aku dulur tenan lho. Kowe pirang tau. Mesti ngetes. Mesti sakseni dulur-dulur Bang Sri lho iki. Iki Kambang Sen kok kene iki. Ya mesti apal to kula niki apal. Sapa iki? Fahmi. Fahmi. Eh Fahmi jajal sinten? Eh? Jajal sinten? Iki jenenge Marendra. Marendra Fahmianto. Ganti jeneng toh? Ganti jeneng. Ngawur. Berarti Hengki, kowe Alah, kowe derek jenengan wis 10 tahun lho. Jenenge jelas toh. Kowe kan kenal aku wis suwi banget. Pedo anak-anak kuwi ya wis suwi banget. Kejaba Wirja kuwi duwe kakang loro. Sing iki jenenge kan Marendra. Marendra. Lah kae sapa? Niko Marianto. Marianto, Mariasi. Gombal, gombal. Sanes Mariam Soto. Mas. Eh, kok minggok Mariam Soto? Kang Rudianto. Apa? Lah kok jenenge kok Marianto iki lho aku gletak lho iki kok rumah aku. Lah sinten iki sinten? Kowe iki rugi lek ngekne wedang ora apal. Sinten? Sinten? Nek nyoto-nyoto niku putrane jenengan, sinten jajal? Kowe iki lek duluran karo aku karo Percil ora enek sak menene. Percil iku lho dulur tenan. Lah iki jenenge Marendra. Marendra. Kowe mau kan Percil mesti apal mergo kowe karo aku dulur anakmu. Lho Kaila. Kaila. Aku ya apal. Sing nomor loro
Culukane sapa? Napa? Alah alah. Nomor 2 napa? Nomor 2 sapa? Mesa. Mes. Mesa. Mesa. Sing nomor 3 arep dijenengi Mesin. Nggih. Heeh, nomor 2 wedok-wedok tok ya sak lanang. Nggih. Cing lanang ben bapake pak gak ganteng. Nggih. Ya muga-muga nang lanang. Kowe mesti apal karo anakku. Ya mesti apal ngumpul. Aku ki karo Kang Rudi ki wis suwi. Suwi. Durunge metu to gene abahe kae aku wis kenal karo Kang Rudi karo. Domong, ini mesti apal. Jadi keluarga ini awakmu yang apal ya? Apal, apal no. Lagi ini mau Marendra. Mesti apal. Marendra ini. Marendra. Si, ojo nganti salah lo mas. Sabar. Lah kok ngajo ngante. Waduh, ojo nganti salah, si. Iku apal karo kowe. Aku apal ya karo awakmu. Berdek gue wisan. Sopo gue? Pak Preh. Lah. Lah kok diledek Mas Teh Pak Pre iki manajer iki. Oh, arsip. Nah, ngono lho, Teh, sapa? Oh, Pre, sing Pak Pak Pre sing brengosen kuwi ta? Nggih. Sing lak mangan sego nyumopros kabeh. ora sego dek kapane ampok kok. Dadi mak pyur ning kene kuning-kuning ngono. Nggih. Mosok brengos neng aku ngono. Nggih, nggih. Ayo sapa? Rendra niki. Sapa? Iki Rendra. Nggih. Ya kae. Bagas. Ngawur wes ngawur. Kowe iki kae jenenge Tomin. Kok tau karo anakku dhewe. Wisnu. Wisnu. Nah. Wisnu karo Rendra iki sering ning omah. Iki lho conto cil iki. Conto. Anakmu lho kon ngene iki anakmu. Ora mung mendem meng alur. Anakku yo dadi anak lanang to. Nggih. Ha yo diwarahi seni to. Sampun sampun iki tasik mondok riyen. Mondok. Sing cilik sing nakal sing ndarep. Oh sing ndarep sing nakal. Halo. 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 Nggih. Assalamualaikum. Ya krek. Wong edan. Piye piye piye. Ya alhamdulillah sing barep sakniki pun sehat. Nggih, sehat lah. Piye piye. Prestasine piye prestasi? Alah prestasine yo ngalor ngidul ngentekne rejat kuwi anake. Lho cerita enggak apa-apa. Buatan buatan sehat. Tapi nggih pun medamel sakniki teng pariwisata. Lho Bali lho sakniki teng Bali. Neng Bali. Nggih. Neng pariwisata. Ana nomor loro. Sing nomor 1. Nomor 1. Wis ning Bali. Neng kono nyambut gawe. Mboten. Lho nyapa? Ngeresiki sampah-sampah. Lih nyambut damel lho. Ngeresiki sampah-sampah. Tapi sanes Bali mriko. Lah ngendi? Bali desa anu iki. Oh. Cedak kene to. Oh, jeng. Kuwi Bali. Tak kenal lho. Iki lho Mas Rudi nggih. Kulo sangat bangga, sangat luar biasa dengan Mas Rendra, Wisnu. Rendra kali Wisnu. Kuwi ora mergo anakku ya. Mboten, mboten. Mungkin golek taklem. Generasi penerus. Oh, no. Mudah-mudahan bisa menjaga keutuhan kebene tunggal IKAN bahwasanya Indonesia banyak ragam budaya. Amin. Tepuk tangan buat Kuntet ya, tepuk tangan. Luar biasa tenan. Pak Kuntet niku sakniki pun semeleh. Masa? Wis semeleh rasane. Menepatine. Wis gak kaya biyen. Boten kat, boten kat. Angger luwe banting pawon, banting piring boten gak. Biyen kok enek rodok sret sithik. Heeh. Wis gemandul ning ati. Oh. Niki pun madhep ngulon terus. Oh, angger enek rodok anu padang titik ngono dhewe bingung. Jenengan mboten ngertos nek kula niki songkokan ten tembute pun iki songkokan. Sebabe napa jenengan ngertos? Sebabe apa? Butak asline. Walah, alah. Nek ngono gejol dibuka, mo tunggale detak to, tunggale detak. Kuwi nggih topi ngene kan. Wis ora butak. Butak apa ora? Mas, nggih. Ora usah ngomong oke-oke. Ya, awake dhewe ngene. Aku tak hibur, tole-tole ben seneng ben. Iki ngene ta. Sadurunge kene-kene-kene. Nah, iki termasuk masih TK. TK? Si TK ya dong? TK ya? SD! SD! Waduh! Pakai mic. TK apa SD? Pakai mic. Pakai mic. SD. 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 Nah. Iya. Weh, matur suwun ki Om wis mau etas ya. Duh. Terima kasih. Sesuk ora gelem melok neh. Kok tak dudoi. Nah, Dok, bareng asma sinten? Namanya siapa? Namanya siapa? Ditanya. Namanya siapa? Saras siapa? Saras 008. Oh. Dia nabi lu. Komplitnya siapa? Komplitnya namanya Saras. Pati. Lu ya toh. Sari Widayat. Merti sampean kelahiran tahun 2007. Weh. Wah kemeroh. Kemeroh. Itu ya? Ngawur, ini wis las-lasan. Oh las-lasan ya? 2014 kira-kira. Saraswati. Dok Saraswati, nembangin apa dok? Nembangin apa? Dudoni Pak Percil. Pangkur. Pangkur. Nggih, monggo. Ah, ya.
sing apik. Iki sone apik lho, Nduk, sone. Pak Percil, terima kasih ya, Boy. Bajengmu cacamu, Le, sone ndang ditoto kok mek munyer. Lah kok niku kula pun iki lho. Ngepreng. Lah kok roro cah edan-edan lah kok teko. Dalan kalih niki lho. Apa? Kula wi teng griya. Melu. Wis rapat. Kok ya roh to? Ya roh. Roh. Nek ning omah ngomong, Pak Po, sesuk aku mayang. Oh iya Le, lak kowe gelem mayang. Kae son sing apik aku. Kowe ngerti jane? Ngerti, kajane ngomongnya dikakne ora disiline. Wong ngono. Iki kok digorene iki kok. Wes. Wes. Iki ora budaya. Iki ngono asline. Wes, alhamdulillah. Aku mari ngono dhek mulih. Alhamdulillah sedekah iki luar biasa. Tepuk tangan, tepuk tangan. Tepuk tangan. Kosek to. Dhek kan ngalih to aku. Wes, kuwi tak sili lho, aku gak ku dhek. Rumah aku. Wes bareng dhek iki telepon aku. Engko peken ra popo. Nomorku lho ndira kurang duwe. Ya angkrek kedek-kedek rumah aku lho. Pak Pue. Tapi luar biasa lho, ngeprank, Pak Percil ngeprank bapak, sampean roh kok menengahi. Wih, cuman ya bapak kaget. Mas aku.